Waalaikumsalam. Beuh, kentoknya lemes men gue. Kok luwe madang lho. Sauco kemuliaan dagang. Onti me. Biasa no, halen-halen bersama teman-teman. Ada skor kan? Nek ngono lho, gua dhewe. Sopo? Ndok kok piringan ndi lho iki? Cocok pengen ngomah ijen iki. Piring iku sitok ngene upone. Wis ra diubah ya. Gua masak itu iki. Yang dilawas pisan. Wis. Iwak. Nah. Lah. Barang. Tinggal mati. Mana berisik lho, madang ganggu madang sih. Kerajinan ya kan? Hebat mu. Penting ini telateni wae, cocok. Ora tak teko. Kerja saben dina kowe. Duitmu mbok lumpuke. Anak bojo rung duwe. Abang ngopo duitmu Jeneng wong urip kuwi jagani besok esuk. Coba kendhan aku tak takon. Kowe grudak-gruduk kaya ngono kuwi, asline duit ora cukup. Ya ora, tapi kan ngasil keseneng. Bercukup seneng. Ora butuh mangan kowe. Grudak-gruduk kaya ngono kuwi apa paite? Wis jelas akeh kanca to, mangsamu. Ya bener, akeh kanca kuwi apik. Tapi jeneng wong urip kuwi sing paling utama kerja, Cuk. Seumpama kowe ora duwe duit, apa kancamu bisa nyukupi? Lah ora ta, Cuk. Terus misal kowe lara, apa kancamu kuwi ngrasakne lara? Ora. Paling-paling ngono. Kancamu ngindaki kowe. Terus ngopi ning jaba. Karo apa? Mesem-mesem. Kaya ngono. Apa wis cukup? Ya bener, tapi aku lagi males. Mau madang ceramah ae. Madang wis ceramah ae, rantai. Mau madang ceramah ae. Mulai. Besok anu kerja ya. Cukup bayang ae. Rasudi. Ariantina. Bocah zaman saiki. Action. Iya.